Oke Bolo, kegiatan pada siang hari ini ya, kita nyomber wedhus. Ya gitu Bolo. Wedhus pada tak combori gitu. Ini comburannya tangga komplit fit. Jadi ini memang kebiasaan ini memang comburannya berupa komplit fit. Dia tahu nyoba belum saat turunnya tak campur komplit fit ya campur nggak apa jenenge gue pas ketelo apa jenenge gamblong. Tapi akhirnya ya lek gamblong ngono kae Bolo, lek gamblonge yo posisi gamblonge gamblong teles. Dadine yo kudu diaduk nggih banyu panas lek gamblong. Lah, kendalane lek gamblong teles kuwi Bolo, kuwi ndak bertahan suwe. Dadine kudu cepet entek. Lek rantek engko berjamur. Lek ra ngono ya ambune ndak enak. Lek ambune ndak enak, wedhus ndak gelemangan Bolo. Solusine lek gawe gamblong biasanya aku ngono kae tak PP Bolo. Tapi lek komplit fit iki wis karek nyampuri banyu ngono wis seneng wisan wedhus e. Iki royokan iki Bolo. Iki seneng mangan kabeh wedhus e. Diprapene yo entek kae. Kayak prapene yo entek. Kayak prapene isik titik Bolo kayak sing lor Jawa randu nyele. Dadi iki engko prapene sing lor kae Bolo, kayak engko ya dilukir-lukir nanti oper-oper ngono kae sik gelemangan kae tokne ae dhisik. Iki engko ngene-ngene iki ya iman, aja sampe diguwak iki engko ya dioperono. Bentek. Iki barang. Dadi ya wis aja sampe enak sing guwak Bolo. Guwak ya makur gagang-gagange ngene iki diguwak ra apa-apa wis ra gelemangan. Tapi lek enak godhong-godhonge sithik-sithik ngene iki eman ya apa diguwak. Dadi ya kudu tetep di kekno wedhus. Kudu entek kok kae jatahe. Oke, sapine suarane kok geger wayahe ngombeni ya Bolo. Oleh ya ini ki ya jadwale nyombor wedhus karo ngombeni sapi kayak sapi ini gini yang ngono ya. Iki wedhus rebutan nih guys. Ndak oleh ngene iki jaluk. Iki wis entek wis. Ya dan tintakne resiki. Tuh, geret iki piye? Resiki ya. Kyo apa iki pakan godhong serut sekarang gagang ngarep apa sini godhong titik-titik ben tintakne kalau sentai baru di lukir-lukir wis padha ndak gelem diguwak terakhir diguwak Bolo. Jadi ini nek godhong serut iki godhong bili padha wis iki karek ngenteni dino Bolo iki posisi menteng tuwek sing iki posisi menteng tuwek. Mungkin ya minggu-minggu iki atau minggu ngarep iki paling. Perkiraanku iki sadurunge riyaya wis manak Bolo. Pokoknya enak kabeh mangan ya. Ngene iki pokoknya kudu telaten ngene iki diwalik, aja sampai diguwak dhisik, diwalik ben tintekne dhisik. Golek pakan angel apa diguwak-guwak eman-eman. Ya kayak terus sementara ngono ae Bolo. Video kali ini disambung video selanjutnya dari Atmal Farm Channel.